Mau ngurus ini ada di tengah-tengah kok nih maraknya ini kulau yang dinampak apa kok maraknya yang kempol ini kuloro. Anu karo dienggo selonjoran. Nek ditekuk mungkin narik. Oh iya. Kayak kalau disuruh kadang tak angkat nang dhuwur gak apa-apa. Maksudnya diangkat kenapa nih? Niki angkat. Nah, gitu. Ya ora usah. Oh. Ngaruh lho, Pak. Ngaruh boyoke sampean. Oh. Tapi nang ngombe bar pijet kan terus gawe dastor niku nyawak terus tambah enteng kok. Oke. Rasanya tuh enak ngono. Kalau terus karo moro-moro. Jadi kayak buku kan. Nggih. Kayak itu kok wakul men iki jadi. Terus gua sukane niku balsam. Buku. Tuh. Malah sampean angkat-angkat anu kakine sikile sampean mbok angkat munggah. Nggih. Ojo. Oh. Ya ampun. Isuk niku kan angkat. Tak pikir gak ngerti Pak. Oh.
gaston itu gak betul bendino, betul toh? Dan seminggu pisan. Ini pisan apa nih? Oke. Lah niki pun ngombe pimpinan. Pisan ya Pak? Ngombe pisan. Oke. Wah, tak kira nek wis kadek wingi ya gawe meneh ngombe neh. Oh, itu pisan. Iki mengke damel. Tapi itu kulkas lho kulkas. Non? Kastore mati wis. Golek sing ngorek nggih. Nggih. Golek penawan kan golek. Bisa nyimpen ngoten. Dalam? Bisa nyimpen. Bayake rasane pun enteng. Batine montore wis dadi. Kalau dikali temen kok lho dari wis motor wis dadi kono. Ya kok didadak oleh pati.
kurang. Ya, Kurang. tempat baik. Nggih. Ya. Aduh. Muni wau, Pak. Pak, wau mriki muni. Tuh kok boten kok ya? Rasane kayak narik ngoten. Nggih. Kok narik ngono. Ya. Ya. Wah, sing loro sing di mriki ya. Sing loro nek sing tak gak pati loro tapi yo.
Ya, dilipatnya aja dulu. Oh. Itu loh. La ilaha. Itu loh. La ilaha. La ilaha. Itu loh. La ilaha. Aduh. Ini. Ini kan. Iya. Nah. Iya. Tangannya sampai. Lemas. Ya Allah. Lemas. Ya Allah. Oh nih. Yang berikimu nih, Iya. Bang Minggu. Berikut. Ini kan. Iya. Berikut rasanya. Si ngomong. Alah, ngenuruti kamu anak entek ya, Pak. Sampai nu rasanya kamu karo sudo ra iso. Nggih. Lalu ganti jamu ku kok iki. Dan Jamu nggih pun Pak. Nggak mau anten griot. kan Gini kok. pun kencing. Tapi kan kemengnya rada sudah toh. Dewa ngomongnya. Serak nemen. Bisa berinding betul. Dan Bisa berinding.
Aduh. Lemas Pak, lemas biasa. Aduh. Gele. Lemas Pak. Lemas. Aduh, mak cekuk. Aduh, cekuk. Aduh. Merunduk Pak. Pun. Pripun rasane Pak? Ngeten iki Bapak yang Nggih, pun matur suwun. Wah, matur suwun.